dong. Boleh kemarin mah. Kalau waktu itu biasanya tak sudah yoga, kita kalau mau makan, kalau orang kesulitan. Terus lari yatim piatu merupakan kudu didadekaken jimat urip kanggo kita sedaya. Kepengin taraf kehidupan yang lebih baik tahun sakarepe kudune dimulai awit bulan Muharram bulan Asyura. Khususnya nang tanggal 11 aja sampai lalen karo nasib bocah yatim saasline yang kuning bocah yatim piatu kuwi ora mung nang wulan Muharram utawa wulan Syawal asline selama 12 bulan kudune ana perhatian marang bocah yatim piatu kali-kali sing dadi kebiasaan tanggal bulan Syuro satu nang yatim piatu bulan Ulur wis lalen masa budu wong tuane masa budu keluar gak iki perlu dirubah pemane nalikane arep bodo biasane sing sampai ora ikutan blas. Soalnya apa? Sampun dados tradisi urip-urip kulo mati bocah yatim piatu cuma nang bulan Muharram bulan Asyura. Moga-moga walaupun cuma setahun sepisan nang bulan Syura tanggal 11 bulan Muharram moga-moga klebet wong sing ngopeni ngrumati nasib bocah yatim sesuai hadis yang dari Nabi sing sampun masyhur ana wa kafirul yatim fil jannati hakada. Apa kabeh di orang muslim itu apa sampai yo Kanjeng Nabi karo wong sing mula sara ngrumati bocah yatim besok nang swarga iku cepat irkadion jari telunjuk dan jari tengah. Begitu dekatnya yang Nabi karo yatim piatu. Wong sing ngrumat bocah yatim piatu besok bakal cepat karo Kanjeng Nabi. Allahumma ya Rabbal senaoso 10.000 ora apa yen ikhlas apa dari pasien 50.000 tapi duit bu yo 10.000 sama duit kuning duit halal 50.000 duit subhan kalau kan ngomong juga sih cuma 50.000 duit halal terlibat 10.000 duit sing jelas kalau duit 50.000 duit sing kurang kena jare yang syukur sing 50.000 duit sing kena Allahumma jadi orang usah kalau barang kelas yang tahu ini dan sini terus tak pakai tablet kalau kopi ini jangan bisa boleh semek kalau buat ngomong Nabi Muhammad ana wa kafirul yatim bil jannati hakana. Nabi dawuh wong sing openi mula sara yatim piatu besok karo Kanjeng Nabi cepat kaya cepate jari menuju lan jari tengah. Begitu cepate wis pokoke ora usah khawatir ora usah khawatir wedi plakat wedi kiri sing penting nang bulan Syura openi bocah yatim insyaallah uripe tambah sae Allahumma ya Robbal aku mataan muga-muga berkah suronan barokah muharraman sing saat iki dibuat muga-muga obat suro kementerian Allahumma sing jam saiki abi kesepian
adi kesepian muga-muga ulang mulut ora kesepian maneh Allahumma amin dengan anake ora kena kandhani muga-muga berkah waroman berkah suronan dadi bocah sing sae lan sae Allahumma ya robbal bulan agung bulan suro ora karen maca-maca donga Asyura kasebutaken Allahumma ya mufarrija kulli kalbin sing artine wahai zat sing paring kelonggaran dateng mapinten-pinten kesulitan cara bahasa sekolah ini wahai zat sing paring win-win solution zat sing paring win-win solution donga Asyura itu diwaca kudu diwaca ya mufarrija kulli kadin yauma Asyura wa ya mukhrijal dinun wa idzat sing netokaken wong sing nang jero iwantun boten sanes inggih menika Nabi Yunus duta lanjuran karo iwantun ditokake pas tanggal 17 bulan Suro wa ya jami'a syamli yaquba yauma Asyura wahidat sing mengumpulkan anggota keluarga Nabi Yakub yauma Asyura di Asyura jadi bulan Asyura bulan agung bulan sing dialami para nabi para rasul mengalami pinten-pinten cobaan saking Allah Ta'ala wa ya kasifal kurri ayyuba yauma Asyura wahidat sing micalaken milani penyakit Nabi Ayub yauma Asyura Nabi Ayub mari kasih budikan tanggulan suro Nabi Yusuf wilujeng selamat dari anggota keluarganya tanggulan suro Nabi Nuh banjir bandang tanggulan suro Nabi Musa selamat dari kejar-kejaran Raja Fir'aun dan bala tentaranya juga ulang suro. Begitu agungnya ulang suro sehingga wong Jawa ora wani ana perang ulang suro waktu ono akeh betul wonten akeh bukan berarti ulang suro ki mantune Nyiroro Kidul boten aja mantu nang ulang suro bareng karo mantune Nyiroro Kidul ku dadi rapih boten ternyata bulan Suro itu bulan duka nestapa sing dialami saking ruhiyah Kanjeng Nabi inggih menika Sayyid Husain bin Ali bin Abi Thalib itu terjadi sebuah peperangan di lapangan Karbala. Ini kasih cerita Sayyid Hasan terbunuh oleh anak buahnya Yazid bin Muawiyah. Sehingga nang bulan Suro wong Jawa ngawontenaken slametan bubur abang oleh abang di lambang darah putih di lambang tulang. Saat itu Sayyid Hasan bin Ali bin Abi Thalib kubur Sayyid dipajangkan dalam wong Jawa memaknai bulan bela sungkawa terhadap budaya Kanjeng Nabi. Semoga akhirnya pun kita kamu tenangkan suronan, selamatan angga yang masjid, santunan yatim piatu dan sebagainya. Semoga lebih baik bentuk kesayangan buatan kita dunia, kesayangan dalam dunia akhirat Allahumma ya Rabbal